derajat pangkat lho. Lho niki lho contone. Iki parpope pate ning sugihe kukuri ratu. Mergo gaweane mangkat bondo negara iki menungsane. Kowe pengen dadi pate sing sugih kaya ngene iki ya iso, Kang, ya iso. Waton ra wedi dosa. Ini lho. Kak. Ngopo? Pada turu. Mendelik mripate diadani ngene gawe ora. Aku ora turu ning aku gagas omonganmu. Ya, nek iki iso gagas ki iso dieleke. Ah, Ger. Sampun ngantos kados pengaten lho, Ger. Wong niku ampun blendra-blendre kaya banyu tumumpan godhong sente. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Ora usah ngrungokke. Ocahe manuk ingkang mboten wonten ginanipun. Dipun anggep kemawon ingkang rayi menika wujudipun kongkang ingkang munyo ing tekeleng. Sampun ngantos dipun gatosaken. Menawi panjenengan mencra-mencre kala wau sampun badhe tumindak rasam iki mejangan taturipun ing rayipun kala Bandana. Tumuli badhe mengeng ingkang dados gegayuhan panjenengan. Oh, wis ora ana gunane kula sowan wonten Kadipaten Glagatinulu. Ya, wong wis baka dhewe to, Kang. Kakak itu bujukane Begadina. Bapak Dono ora mbujuki aku ning goleke dalan Kamukten. Kamukten keco, ning aja mesuk-mesuk karo kamektene wong liya. Ayo, golek bukti kena, golek duit kena, golek derajat kena. Golek duit kena ning ora gandul kancane kaya ngono kuwi. Golek subscribe kena. Gayane ra ngrungokke gayane. Ayo, nek ora kesuk-suk karo sedulure. Golek subscribe kena ning ora gandul kancane sampeyan dhewe. Bayar ya ora. Mula kaya sabar, sabar. Napa lelakone jagat iki sabar ya. Ora sok bolak-balik. Hobi aja sok bolak-balik. Paune dadi dalang, bareng dadi dalang dadi tukang cor. Saiki dadi tukang YouTube. Saiki wis ora. Ora positif urip kok ora positif. Kowe aja cerewet. Wase kowe manut aku apa ora? Aku tetep ora gelem nek kowe manut karo kakek Brojodono mergo arep aku ki buta elek. Nek aku ki nek iso-iso karo aku apik. Arep aku buta ragaku sarwa rusak omonganku lan cetha kaya ngene iki nek iso-iso pangkatiku apik. Mergo sing diitung karo sing gawe ulep iku ora perkara eleke raga, ora perkara cualane sing apik utawa cualane sing elek. Nek kelakuan. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Titian Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Ndadosaken kagiat araosing manahipun ingkang putra ing Glagatinulu. Dene Kadipaten Permalang Karawan Priyagung. Mboten pangling menika kadidene Paman Patih Harya Sengguning Mlasa Jenar tuwin bapa Mremban Durna. Pragyana Patih Sarawa Paduka katuran karaharjan kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagatinulu. Pragyana Patih Harya Sengguning. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Anak Mas Brajadenta sawanipun ingkang abdi utawi ingkang bapa ing kepatihan tansah pinaringaning kawidadan liring sambikala. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersanipun anak Mas Brajadenta. Kula tampi karya bombong raosing manah. Mboten langkung kasekecak wanggen jengandika lenggah Paman Harya Sengguning. Kula nuwun inggih Nak Mas Brajadenta. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang bapa ing Plasa Jenar wonten ing Kadipaten Glagatinulu dinten sakmangke menika nggih Nak Mas Brajadenta. Bapa Mremban Durna
Sarawujeng ngandika bapa ing Sukalima ingkang putra ing Glagati nulung ngaturaken pasegan mana krami kunjuk sandhap pepadanipun bapa Penembahan Durna ing Sukalima. Penembahan Durna ing Sukalima. Astakus wala sila berdaba selalu gimbal semerante semerintah. Kula nuwun inggih Nger, anak Mas Brajadenta. Sampun kula tampi karya Bombong Raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima asung pambagenipun anak Mas Brajadenta ing Glagati nulu dhateng ingkang bapa ing Sukalima. Monggo sok wangsulipun kepareng ing bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersanipun anak Mas Brajadenta ing Glagati nulu Nger. Anak Mas Brajadenta kula tampi karya Bombong Raos sing manahipun ingkang putra bapa Penembahan boten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagati lho dinten sak mangke menika Nger. Apa dene sira kadang ingsun Yai Brajalamatan lan Braja Wikalpa padha prayoga nunggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yai. Kakang Adipati. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga mimah bekti kula kunjuk Kakang Adipati kepareng kula ngaturaken sembah sumangga mimah bektinipun ingkang rayi kunjuk ngersanipun Kakang Adipati. Yai kadangipun Kakang Sakaruni wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono lan tatanan Purwadyabala Glagati nulu aja nganti ana ing padha saur manuk diombaharake wigati ning pasewakan kawula nok-nok Mula sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakang Adipati sesembahan kula. Pamanarya wonten dawuh nggih. Duwin bapa Penembahan Durna. Oh, wonten timbalan ing dawuh nggih, nak Mas Brajadenta. Ndadosaken kagiat sotane manah. Dene rawuh paduka pepundhen kula kekalih. Mboten cecala ingkang saderengipun upami alih tutusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun utusan Nayaka Ngastina saestu kula diamethuk rawuhipun Bapa Durna tuwin paman Sengguni nyawisaken kreta kencana saha nyawisaken Hermawargi Naryamiji ampianipun pepundhen kula kekalih tandha bektinipun ingkang putra ing Glagati nulu dhateng pundhen kula ing Plasa Jenar menapa dene ing Sukalima. Nak Mas Brajadenta wonten timbalan paman Plasa Jenar nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak pun jensi nundul puyuh namung semantena tata upacara ning kamrajan ing mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng ingkang paman krana nadyan awis-awis ingkang paman menika sowan wonten ing Kadipaten nanging lair batos nggih pangrengkuipun ingkang paman dhateng anak Mas Brajadenta sakadang menika tanpa beda kados dene anak kula piyambak. Mila pangraosipun ingkang bapa ing kematian. Dinten sak mangke kula sowan wonten ing Kadipaten Glagati nulu, pangraos kula tanpa beda kula wangsul wonten ing Plasa Jenar. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Sampun ngantos benten-bentenaken tantamisipun Glagati nulu lan pun Negaring Astina. Jenyatanipun nadyan kula mboten ngawuningani nanging kacariyos. Cerita menika sampun sumebar dumugi ning jabaning rangkah Negaring Astina lan pringgondane menika kalih-kalih ngatunggaling mboten saged dipun pisahaken. Nyatanipun samangke ingkang bapa dados punggawa Negaring Astina. Mila sampun satrepipun menawi kula menika angrengka dhateng wewengkon pringgondane menika kados dene sederek kula piyambak. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Penembahan inggih mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ta wigatosipun. Dene jengandika kekalih rawuh wonten ing Kadipaten Glagati nulu. Menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana. Kula dherekaken manjing salebeting Kadipaten Pepanggihan Caturnetra kelawan ingkang putra pun Glagati nulu inggihipun Brajadenta. Matur sembah nuwun nggih. Ing sepisan semanipun ing bapa menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh. Kula menika rumaos namun dipun sepuhaken dening para anak-anak kula ing kemapan wonten ing Glagati nulu. Mila sampun satrepipun menawi kula menika tuwi dhateng Karaharjan
tuwin juwananing anak putu kula ingkang sami mapan wonten ing Gragati Nulu. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene tungkak angka kalih. Manipun ingkang Bapak menika namung badhe nyatakaken dhateng pekabaran ingkang sampun beta mbok bakul sinambi para pawarta binanduking Karna. Jagat menika kantos keberbeken dhateng umandhang ing pekabaran menika kala wau. Tumuli ingkang Bapak sowan dhateng ing Gragati Nulu namung badhe nyocokaken dhateng kabar menika kala wau menapa kancen kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Kabar ingkang mekados pundi Bapak Penemban? Menapa saestu mboten dangu malih pajar wulan ngajeng menika? Negari Pringgondani badhe pikantuk Nalendra enggal. Inggih menika badhe misuda Nalendra enggal. Inggih menika putu kula pun Gatotkaca. Anggenipun badhe dipun misuda wonten negari ing Pringgondani. Nggih. Kabar ngaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhawon pekabaran. Ingkang Bapak ing Sukalima cemadhong dawuh pangandikanipun Nak Mas Brajadanta ing Gragati Nulu nggih. Ageng sampun kula tampi. Tumuli kula nedya munjuk atur ngersanipun Bapak Prembaning Sukalima. Kula antu-antu nggih, kula antu-antu sabdanipun Anak Mas Brajadanta ing Gragati Nulu. Apan kepara saestu bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe njenengaken anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca. Lenggah dampar tilaranipun sawarga Kanjeng Rama. Dados pawarta ingkang sumebar menika kala wau kepara saestu. Dados menapa ingkang sampun dipun midhangetaken dening para kawula menika kepara saestu mekaten. Inggih mekaten Bapak Penemban. Nuwun sewu. Sampun kirimten kula menika tiyang sepuh ingkang badhe tumut-tumut perkawisipun kula warga. Jernyatanipun estunipun menika perkawis kula warga lan tiyang Jawi boten kenging cawe-cawe perkawis menika. Namung kula menika jejeripun tiyang sepuh namung ngleresaken dhateng lajer tata kaprajan ingkang sampun kelampah. Paman Haryo badhe dawuh menapa? Kanthi dasar menapa? Anak Mas Brajadanta tumuli maringaken utawi ngiklasaken negari Pringgondani linggandenipun Gatotkaca. Dasaripun kula menika gumelar wonten ing jagat boten melih dhateng bondo donya. Milah kula menika boten badhe blereng kaliyan derajat pangkat. Paman Haryo tiyang gesang wonten ing alam padang menika boten kabondo dening bondo donya. Tuwin boten kabondo dening derajat pangkat tumrap kula gesangipun langkung merdika. Terutama malih kathah para brahmana winasih sewa sugata ing samya ngendikaaken gegayuhanipun titah wonten ing jagat menika menawi namung hanggung gayuh dhateng kathahing brana picis tuwin inggiling derajat pangkat menika saestu margi ingkang keseluruh. Inggih nadyan wonten leresipun nanging menawi kabondo wonten ing bondo donya lan kabondo dening derajat pangkat tanwandi titah menika mangke badhe salin seringat. Mila sampun ngantos kula menika nyelaki dhateng batos kula lan boten badhe kula menika wantun mengeng dhateng menapa ing sampun dipun paringaken Kanjeng Rama Prabu Trembaka dhateng ingkang putra pun Brajadanta. Mila gesang kula sampun ngantos kabondo dhateng kawontenanipun bondo ing Pringgondani miwah derajat ing Pringgondani ingkang angka kalih. Krana nalika sedanipun Kakang Prabu Arimba kula sampun kebacut sumpah dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi boten badhe ngucik keprabuning Pringgondani. Mangsa borong Purbawasisa sak metahipun kula paringaken kula caosaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mekaten paman penggah menapa ingkang dados dasaripun kula boten milik keprabuning Pringgondani ladal. Kula nyuwun mangapunten, sampun mangsa kados mekaten kok tasih wonten priyagung ingkang penggalipun kados Nak Mas Brajadanta. Namun nuwun sewu lunggir. Kula menika boten badhe ngelincipi carang bapak menika babar pisan boten. Menawi babakan perkawis punapa ing sampun paduka ngendikaaken menika cocok kula ugi mathuk. Namung wonten bab-bab ingkang semunipun radi mengeng saking lajering tata kaprajan. Bab-bab ingkang radi mengeng saking lajering tata kaprajan kados pundi? Mekaten nggih. Kula menika dados patih sampun pinten-pinten puluh taun. Kula menika mboten wonten ingkang wantun gantosi dados patih Ngastina amargi pendak-pendak pilihan mboten wonten mangsaipun. Tentu kula ingkang dipun calonaken calon tunggal. Mila kula menika sampun dados patih mrikinipun ngantos puluhan taun.
Inggih, mila kula ngertos. Tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kula ngertos. Tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kados pundi? Sampun ngantos pringgondane menika nampi walat. Sampun ngantos pringgondane menika nampi welaking Jawata. Monggo tata kaprajan menika dipun leresaken. Liripun dipun leresaken. Putra ingkang mijil pawestri menika boten nggadahi hak warisan tumrapipun negari ing Pringgondani. Monggo kula nuwun sewu. Ingkang Mbakyu menika putra ingkang mijil pawestri. Monggo Gatotkaca menika anak utawi wayah Prabu Tremboko ingkang mijil saking Dewi Arimbi. Tegesipun Gatotkaca menika ugi boten nggadahi hak tumraping negari ing Pringgondani. Menawi ngantos Dewi Arimbi ingkang Mbakyu menika mangke lanyo-lanyo cumalana njenengaken Gatotkaca. Kula kuwatos menawi wonten welaking Jawata ingkang ngraosaken boten namung kula warga ing Pringgondani nanging klebet kawula ing Pringgondani nderek ngraosaken dhateng welaking Jawata ingkang dumawak wonten ing praja ing Pringgondani nggih. Menika leres nggih, menika leres. Menapa dipun ngendikaken Adipati harus sengkuni menika leres. Mergi menapa tumrap kula inggih leres ing atasipun Dewi Arimbi menika putra ingkang mijil Kang. Putri utawi Wanodya. Lah kok lanyo-lanyo njenengaken Gatotkaca lenggah dampar keprabone Pringgondani menika kula nuwun sewu menika tegesipun nerak pacak nerajang perbatang. Perbatang apa perkibik? Menika gumantung dhateng jengandika Mas Braja tentangipun ngartosaken nanging wantun nerak pacak nerajang perbatang. Inggih. Kuwantos sing manah kula menawi kantos wonten walat ingkang tumiba wonten negari Pringgondani. Tur kemane kula nuwun sewu lho nggih. Sasedanipun Prabu Arimba ingkang Raka menika kula nuwun sewu kacariyos dereng kagungan putra ingkang mesinipun gumanti keprabon menika nggih kadang ingkang tinemu sepuh inggih menika Nak Mas Brajadenta. Kula nuwun sewu nggih negari Pringgondani menika negari ingkang wiyar. Negari ingkang wiyar ngantos bebasan irib-iriban di ngopiliya kaliyan negari Ngastina. Nanging sabab menapa negari ingkang wiyar ingkang sugihipun kados mekaten derajat pangkat kados mekaten inggilipun teka paduka masrahaken dhateng pun Gatotkaca menika nuwun sewu menawi panjenengan menika mboten kepengin mukti ning ya mbok ya napake anak putune Adipati Brajadenta. Menawi samangke jenengan menika kagungan putra menawi panjenengan kagum dados Nalendra wonten negari Pringgondani tumuli samangke menawi sampun lengser keprabone Pringgondani ingkang dados Nalendra putra panjenengan menika tegesipun panjenengan menika napake anak putu. Inggih. Ora kok Gatotkaca sing dadi turune wong wedok kok jakah-jakah lungguk jampar sila tumpang kendangan jengkul tantung ora usah dipraktekke ngeten lho panjenengan kudune menggalih ya bener wong urip nang padang menika ora koyak bondo ora mlek derajat lho nun sewu ning rak 1001 wong sing duwe penggalian kados mekaten menika klebet penggalian Nak Mas Brajadenta. Panjenengan ora koyak bondo ora mlek derajat pangkat ning nuwun sewu kula aturi menggalih dateng tedak turas panjenengan menawi ngaten panjenengan menika mangke kagungan putra terus putrane panjenengan dados Nalendra menapa mboten mulya ngawibawa Nyakrawati Mbaudenda. Oh lha nuwun sewu lho nggih lajeng kula badhe krembak babagan anggen paduka sampun kabonto ing sumpah. Inggih kula sampun kebacut sumpah dasaripun kula menika satriya menawi ngantos ngelincati sumpah kula badhe tetel kasatriyan kula mremban. Ah, wong urip kok kebonto karo sumpah. Wong urip kok wedi karo sumpah. Dadi mandi wong sumpah niku wong lanang niku modar kabeh. Inggih. Mergo wong lanang kuwi oke-oke sumpah. Sumpah yakin lan sak piturute. Nggih ta Dewate? Nggih. Ngaten lho. Contonipun wong sing kakehan sumpah ning ora tau mandi. Menapa wonten? Ngajeng kula niki. Malah kula sing dienggo conto ora. Niki sapa-sapa disumpahi, sapa-sapa disumpahi. Anggere arep endo saka perkara sapa-sapa disumpahi. Ning nyatane mboten wonten ingkang mandi. Nuwun sewu. Benjang badhetipun saur wonten ning donya akhir. Donya akhir niku alamate pundi? Kula nuwun sewu nggih, wong urip niku ora usah gagas perkara sing werna-werna. Sesuk digagas sesuk, saiki dipikir saiki. Panjenengan samenika badhe mukti kedah mentala dhateng sinten kemawon. Menawi panjenengan kaboto dhateng sumpah. Wah, kula nuwun sewu ya sak. Jeke urip panjenengan menika badhe kabondo dhateng sumpah lan mboten badhe mukti ngawibawa Nyakrawati Mbaudenda. Menika.
lajeng tumuli samariki kula aturi menggalih negari Pringgondani ingkang wiyaripun kados mekaten menika ingkang Yasa Prabu Tremboko ingkang Rama monggo ingkang Rama Yasa negari Jembar menika kala wau estining penggalih ingkang Rama menika namung badhe muktekaken dhateng putra wayahipun atmajanipun Prabu Tremboko sedayanipun lan putu-putunipun Prabu Tremboko sedayanipun inggih putu sing metu lanang inggih kasinggihan mekaten Prabu Tremboko anggone ngrekasa Yasa negara wujudipun negari Pringgondani menika lah bareng panjenenganipun sampun seda tumuli negari samangke dipun lunggahi dhateng tiyang sanes ya dudu wong liya ning Garukaca ki putu metu saka anak wedok menika tegesipun mboten gadhahi hak warisan tumraping negari lajeng panjenengan ingkang tinemu putra kakung padha tele-tele ora duwe kamungten ora duwe bondo donya ora duwe derajat pangkat dos pundi menika panjenengan ora trima menggalih lho Gan menapa ing dipun ngendikaken Kakang Mrembanduna menika kula kinten kok leres monggo tur malih sakmenika kula badhe ngonceki ingkang sanes ngonceki menapa menemban wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang nggih to Kakang Duna nggih kula mawon nggih wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang ratu nika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho saking pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhake Nalendra. Haran. Dadi amis baci ning negara tetreming kawula menika wonten pundhake Nalendra. Kamangka Gatotkaca menika bayi wingi sore. Durung ilang pupuk lempuyange. Inggih. Apa ya Gatotkaca bisa mranata para kawula? Apa ya Gatotkaca bisa mangku para kawula nuruti kekarepaning para kawula? Nek tumpangsa anggenipun ngasta bawa pemerintahan negari Pringgondani, wah negari Pringgondani menika mengkan mboten badhe kuncara Andayang Bawana, ning malah bosa balik. Ora karu-karuan. Inggih. Kawulane padha kekurangan sandang pangan, mergo ratune ora iso ngayomi marang para kawulane. Kawulane padha gedungsang uripe. Mergo kawulane ratune ora iso nuruti karo kawulane. Langkung-langkung menawi jumenengipun Gatotkaca menika mboten ditampa dening panguwasaning Gusti badhe ndawahaken melaing Jawata dhateng negari Pringgondani. Pringgondani lajeng dados papan ingkang rengka ingkang mboten saged ketukulan sandang pangan. Kawulane do bingung, bilulungan golek papan penguripan. Menika kula aturi menggalih. Panjenengan kenging pitados kenging mboten. Ning kula menika sampun tuwa, kula menika sampun sepuh. Kula wis nyumurupi wong dadi Nalendra menika pinten-pinten kali. Sese pinten-pinten kali niku Mas Nek beberapa kali ngoten lho wong salwangsul kula niku pun tau tate nyumurupi tiyang dadi Nalendra menika wong salwangsul ana sing gagal ana sing kasembatan ana sing gagal ana sing rahayune skala menika werni-werni lah kuwantos sing manahipun Mbok Meng Saka 5 menawi Gatotkaca menika mangke mboten saged ngasta bawat pemerintahan negari Pringgondani tumuli negari Pringgondani lajeng gagal mujudaken satunggiling praja ingkang gemari Pahla Jinawi Kartatata Raharja menapa panjenenganipun nama Brajatata menika mangke mboten lingsem mboten rumaos dosa ing atasipun panjenengan menika ingkang kagungan hak warisan tumraping negari Pringgondani teka panjenengan kendel kemawon negari diobak-obak karo ratu wingi sore sing durung ngilang pupuk lembuyange inggih menika pun sinten Pate Gatotkaca ngomong kok nganti lali inggih kula aturi menggalih panjenengan menika wangun lho Gen panjenengan menika trep pantes dados Nalendra wonten negari Pringgondani dudu Gatotkaca menika oke wong maido apa isi enom kok dadi ratu ki njur kekuatane kaya ngapa ya bener Gatotkaca menika otot kawat baru ngungsi apa Pringgondani arep buka toko besi mboten badhe kelakon arep duwe kasekten tumpuk undhum kasekten sundha langit ning nek ora pinter mranata para kawula menika bakal ya ora bakal iso kelakon dadi panutan ing para kawula lan ora iso bakal kelakon dadi Nalendra ingkang becik lan apik ning benten karo panjenengan menika dasare mirip karo Prabu Tremboko mirip niku napa padha ngaten lho ambok padha ambok mah wong duwe kata-kata dhewe kok dipenging panjenengan menika jebles wih teneh mlentrung niku ora jebles niki jebles niku padha kalian Prabu Tremboko menawi panjenengan gadampar negari Pringgondani lungguh dampar sineba dening para kadang anak Mas Brajalamatan Braja
wikalpa sedaya nyembah dhateng panjenengan. Lho, apa ora moncen? Sang Nata Prabu Brajadanta nalindra ing Pringgodani. Ingkang pancen nglikser keprabonipun tiyang sepuhipun. Sampun trep boten wonten ingkang wantun badhe moga-oga dhateng kanalindranipun Nak Mas Brajadanta. Dasare ratu padha-padha butane. Kawulane ya sumuyut nungkul, panjenengan ya wis wareg utawi wis tuwa ndahar ngelmu dhateng Kanalindran. Mila mboten nama mokal, menawi mboten badhe tumpangsa anggen paduka ngasta bawah pemerintah negari Pringgodani. Inggih. Wangun ya, wangun trep, wangun tadi Pak. Wangun sanget. Padha karo jumenenge Prabu Trembuka. Nah, kula terima kalih. Sinten to sing wong urip ning alam padang menika mboten kepengin dadi ratu. Lah kok panjenengan malah mau dadi ratu menika nuwun sewu. Rak aneh-aneh to. Ngene-ngene. Selagine Begawan Durna menika kula nuwun sewu ingkang bapa piyambak menika nek ora wis keraduk tuwa. Wis keraduk yuswa, panjangka kula menika mboten kok brahmana kok. Mboten kok gurune Kurawa mboten. Panjangka kula niku iso ya dadi ratu. Lho. Napa mboten moncet? Nalindra ing jagat rat Pramila Prabu Mahadurna. Lho. Lho, Mahadurna. Mahadurna. ALM. Apa? ALM. ALM almarhum. Ratu kok nganggo almarhum niku mati kok. Nek ra urip meneh. Iya. Ngaran. Adipati harus ngene menika nek mboten sira karo batine ya pengen dadi ratu. Nggih ta Adipati? Nggih. Ning ora ketang ming cilik-cilikan wis dadi ratu ning Plasa Denar. Nggih, nggih. Ning nang Astina dadi patih. Nggih. Leres. Lho, mengatur menika kala wau kok panjenengan mboten menggalih. Kok mboten menggalih? Aku ya Arimbi ingkang Bayu kok wah cumalan wong wedok ora urusnan. Nerak bacak Krajang Perbatang. Ing atase duwe anak lanang kok terus arep ngukup bondo Pringgodani sarana jumenengake si Gatotkaca negara Pringgodani. Terus bondo Pringgodani dikukup karo ingkang Bayu Dewi Arimbi. Panjenengan klekeran ora entuk apa-apa, ora entuk bagian warisan apa-apa. Ora ta ya sampeyan bingung. Lu wong saniki ki mawon panjenengan kudu jumangka. Nek sesuk-sesuk ngibarate sego engko wis dadi jenang. Ora bakal dadi ulih dadi sego meneh. Nggih ta Tipane? Nggih, nggih leres. Menika kula aturi menggalih. Gatotkaca Bayu Wingsur kok arep nganggo keset sirahe wong tuwa. Adipati Brajadanta sing duwe hak tumrap negara Pringgodani kok minggu dadekake patih iki apa? Patih iki pangkat apa? Patih niku ya pangkat dhuwur lho. Kula niku ya patih. Meneng mawon niku minggu conto kok. Nggih. Patih niku pangkat napa? Sing kudune dadi ratu kok ming dadi patih. Lah nek kula ora trima. Ha sing duwe anak wedok ana anak lanang. Ora kaya kowe. Kula kelingan anak wedok terus ya patih. Mergane Sing kula pek. Oh. Arimbi duwe anak lanang kok dideke ratu ning Pringgodani. Oh, kula ngerti. Samenika kula ngertos. Sareng kula unceki, sareng kula glejah, sareng kula gelar tuwin kula gurung. Menika mujudaken satunggiling karti sameka. Karti sambeka saking sinten? Werkudara. Werkudara menika duwe niat sing elek. Werkudara duwe niat sing elek nggunakake bojone si Arimbi. Mbok menawa Werkudara dawuh karo dadi ratu ning Pringgodani, men Pringgodani dadi siji karo negara Ngamarta. Men Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kuat, Ngamarta saya Hanjayeng Bawana yen dadi siji karo negara Pringgodani. Lho, menika ya iso uga. Nggih ta Depate? Saged ugi. Niku pancen karti sampekaning Werkudara utamane Pandhawa anggenipun badhe mblengket negara ing Pringgodani didadekake siji kalian negari Ngamarta. Lah niki wonten mriki niki kudu diati-ati. Ora mung sak kepenake dhewe. Panjenengan kedah naliti nglangkung permati Nak Mas Brajadanta. Lah menika, mesti menika jelas. Mesti Pandhawa sing tumindak ora apik ming bakal gunakake si Arimbi kanggo mblengket negara Pringgodani. Tumuli Arimbi ngendikani Gatotkaca dadekke ratu. Nek Gatotkaca dadi ratu nang Pringgodani menika tartemtu Gatotkaca dados rehanipun negari Ngamarta. Mergi Gatotkaca menika anakipun Werkudara. Gatotkaca tentu manut karo Werkudara. Gatotkaca gandeng wis dadi ratu nang negara Pringgodani. Pringgodani dadekke siji karo negara Ngamarta. Aja dipisah-pisah. Kowe tetep dadi satriya. Lho, sapa sing arep eleke? Sapa sing arep eleke? Panjenengan midhangan namung geton tok. Namung geton tok. Mboten saged tumindak menapa-menapa. Lah, menawi badhe tumindak iki samenika menika nggih. Kedadipun tumindak nggih ta, Iblis anak padha jek-jekan. Bapa mremban wonten dawuh, Ger.
sareng kula manah-manah jebul menapa dipun paduka ngendikaken menika kepara saestu kados pundi menawi kula boten dados narendra wonten garing pringgondani tan wandi nenggari badhiripun kukup dening Gatotkaca monggo menika negari tilaranipun tiyang sepuh kula Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko kila dinten samangke kadiginugah manahipun ingkang putra pun Brajadanta lepat menawi kula ngaturaken negari dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi mila dinten samangke sareng kula midhanget pangendikipun Bapa Penemban Durna tumuli lajeng ngleresaken menapa sampun paduka dawuhaken dhateng ingkang putra pun Brajadanta menawi tetela mekaten sampun dados anteping manah kula boten badhe sowan wonten negari Pringgondani menawi perlu kula boten badhe ngrajongi menawi dados pakartinipun Kakang Mbok Ayu Arimbi kula ora mathuk, kula ora sarujuk, kula ora rumaja menawi negari Pringgondani dilenggahi dening anak kula Gatotkaca. Niku tinggalane wong tuwa kula, niku tinggalane dulur tuwa kula, mula Brajadanta ingkang kudu ngukup negara ing Pringgondani. Kata-kata menika kala wau tumuli dipun agem dening Mas Brajadanta. Nggih. Namung bingung raos sing manah kula. Bingung perkawis menapa? Menawi ngantos sak mangke Kakang Mbok Ayu Arimbi duka kaliyan ingkang putra pun Brajadanta. Lho. Ingkang Bayu Dewi Arimbi menika namung wujuding pawestri. Pawestri menika ibaratipun kepanjangan rikma keribetan nyamping. Kesesaan kesemekan. Bila kegiatanipun Piyai Putri menika mboten sami kalian Piyai Kakung. Inggih. Nek Bayu ora trima, nek Bayu mboten trima, dipun jangkake mawon. Inggih. Nek pancen panjenengan menawi Brajadanta menika waya mangsa Dewi Arimbi. Kula triwadul ingkang Bapak Saka Lima. Kula tuwa-tuwane nek dimungsuhke Arimbi ya nggih ta Dipate? Nggih. Sampeyan niku nek mungsuhe wong wedok kok niate ora jamak-jamak. Lho. Nggih. Menawi ngantos para Pandhawa boten trima, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ning Pandhawa niku ya ora iso dianggep enteng lho Kakang Duna. Sing nganggep abot sapa? Kula tak takon. Panjenengan prisa piyambak? Pandhawa niku murid kula. Janaka Werkudara sing dadi saka guru ning Pandhawa niku murid Begawan Dana. Napa sing didhawuhke Begawan Dana, Werkudara Janaka mesti bakal manut. Nek Werkudara ora trima, anake ora sudah diratu ning Pringgondani. Werkudara nesu. Tekan mriki kula getak. Ayo, nganten mesti Werkudara terus bali nglenthong ora wani. Oh, nggih. Janaka nesu, Janaka saya meneh ora bakal wani kali kula. Nggih. Niku lho nggih, Kakang Penemban Durna sampun kepareng badhe ambetengi jengandika nak Mas Brajadanta. Sampun ngantos kandheng wonten ing pangucap ning kababaro dados pakarti. Estu nggih, estu. Malah mboten namung kula tok ning sedaya para saka kula sampun kula ketapaken. Bantu dhateng Mas Brajadanta anggenipun badhe merang Kampuh Jingga. Anggenipun badhe ambrontak dhateng negari ing Pringgondani supados samangke Garukata sampun ngantos kelampan dados narendra wonten negari Pringgondani. Inggih ngestaken Gusti ingkang sowan ana ing Kadipaten Glagah Tinulu. Iya Kakang aku ingkang abiyan loro. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang, ya tak tampa adiku cah bagus. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat kala Bendana Padhararja sapraptamu. Kaiki Kakang Brajadanta. Diri sabikala aku bareng ngaturake sembah suwung Kakang Betiku kados ya Kakang. Iya. Pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat paripe. Apa mengkaro kakangmu Brajamusti pancen keparayata. Mikaro Kakang Brajamusti prayoga nunggonmu ngadhep kaya wis ora kurang prayoga Kakang. Brajamusti apa Kakang? Sumengko pengawak Bodrandha Marsasi kita anawung wigati. Ana wigati apa dene kowe sowan ning Kadipaten Yayi sepisan ngaturake sembah bektiku kunjuk angka 2
nggonku sowan nersaning Kakang Brajadanta iki sayekti diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi, diutus dening Mbak Yu Arimbi. Ya. Dadi wruhanamu ya Kakang, yen to kabeh para nalindra, para satriya Brahmana ing wis padha nampa layang ulem saka Kakang Mbok Ayu Arimbi, wis padha rawuh ana ing negara ing Pringgondani, malah wis padha pasang pesanggrahan dene ciptane tanole kejaba mung kepengin nekseni wisudan ratu ing Pringgondani, ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Mula sawaning Brajamusti ana ing glagah tinuliki didangu dening Kakang Mbok Ayu Arimbi, gandeng kabeh wis padha komplit mung kari ngenteni rawuh ing Kakang Brajadanta. Mula aku didhawuhi supaya sumusul Kakang Brajadanta, ayo tak dherekake sak lakuku bareng karo adimu Brajamusti sowan menyang negara ing Pringgondani. Kacarita yen to Gatotkaca anakmu lanang bakal jumeneng nata ning Pringgondani, Kakang Brajadanta ingkang kadhapuk amangku marang si Gatotkaca, tegese Kakang Brajadanta ingkang bakal dadi patih Rangka nata ing Pringgondani. Mula Kakang gandeng dina samengko wis cetha nggone Kakang Adipati keparengan nampa kang dadi aturku. Aku ngenteni marang dawuh pangendikaning Kakang Brajadanta mungguh kepiye? Dawuhing Kakang Brajadanta, Kakang, ya kabeh wis tak tampa. Nanging kosek aja kesusu. Tundhone ora wurung mengko aku bakal sowan ana ing Projeng Pringgondani. Nanging Brajamusti gandeng sawetara kowe ninggal Projeng Pringgondani utawa ing glagah tinulu. Sawetara mapan ana ing negara ing Pringgondani bareng kelawan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe krasa apa ora yen to pun Kakang nalawarang siadi? Ya Kakang, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang kagungan rasa ingkang mengkono kelawan aku. Dene ingkang sabanjure aku tak takon karo kowe marga Wangsul ora pitakoning pun Kakang iki. Kakang arep ndangu apa? Pringgondani kuwi ingkang kagungan sapa? Pringgondani ingkang kagungan Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembuku. Prabu Trembuku seda sebabe nglakoni perang kelawan Prabu Pandhu. Nadyan sejatine perang mau mawa korban Nalindra loro, ya mung sedane ora bareng. Luwih dhisik Kanjeng Rama Prabu Trembuku tinimbang Prabu Pandhu, nanging sedaning Prabu Trembuku kawawa gawe tatuning sukuning Prabu Pandhu wekasan ora suwe dadi jaran sedaning Nalindra Ngastina. Ya pancen bener ora sah mbok larah-larahke, sing wigati aku mung pengen ngerti sedaning Kanjeng Rama mung saka Prabu Pandhu. Yen dijupuk lereke pancen kaya mengkono sak sedaning Prabu Trembuku sing dadi ratu ning Pringgondani. Kakang Prabu Arimba ya kuwi putra ingkang mijil pambayun. Saya aku tak takon karo kowe, sedaning Kakang Prabu Arimba saka sapa? Saka Raden Bratasena. Bratasena ya anake sapa? Bratasena ya anake Prabu Pandhu. Arimba putrane sapa? Putrane Prabu Trembuku. Kena ngapa kok nganti tekaning pati milani Kakang Mbok Ayu Arimbi munggahke derajating Raden Bratasena. Jejering satriya yen kepengin mengku garwa sawijining putri kudu wani mbedhah negara Bandharatu mboyong putri. Kamuktening Kakang Mbok Ayu Arimbi ditatahi nganggo bandaning Kakang Arimba ingkang larang dhewe, ya kuwi wujute sugenge Kakang Arimba. Ngono critane ya. Saiki yen dipernahake cetha lamun sejatine antaraning turasing Prabu Pandhu lan turasing Prabu Trembuku kuwi ora bakal bisa rukun. Nadyan akeh kang padha ngandha kaya mengkono, nanging apa ora prayoga yen kabeh mau dipupus tekan sedaning Prabu Arimba, ya Kakang Arimba. Wiwit sampeyan nganti tekan sak adi-adimu, ayo manunggal tetunggalan manunggal kalan para Pandhawa. Sarana nyengkuyung jumenengane si Gatotkaca. Kanthi cara mengkono jagat iki bakal tentrem, ora ana ingkang padha regejegan,
ora ning padha sikut-sikutan uripe ana ing alam padang. Brajamusti, piye Kakang? Bareng tak pikir-pikir apa ingkang tak lakoni iki mau pranyata kleru. Klerune nggo napa? Ingkang mestine aku kuwi duwe hak saputo itu meraping negara ing Pringgondani. Nanging sebab apa biyen aku ndadak sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Pringgondani tak pasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging lumereke wanci gumanti ning dina ndak gelar, ndak gulung, ndak unceki lakonku jebul tinemune kabeh mau kleru. Klerune nggo napa? Ingkang kudu ngukup kamukten Pringgondani kuwi Brajadenta. Mula apa ta sababe aku nganti ora suwan ing Pringgondani nganti tekan dina iki. Rasaku tido-tido. Rasaku kaya ora mantep sarta durung tekan poing tekad nggonku bakal ngrangkani si Gatotkaca. Merga ana swara ingkang gumana musik jroning atiku. Yen to Pringgondani kuwi ora pantes dilenggahi si Gatotkaca. Merga Gatotkaca kuwi turasing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anak Prabu Tremboko ingkang wadon ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Ing ngangka sabanjure apa ingkang dumadyan ing Pringgondani kuwi bisa uga dadi akal ukiling para Pandhawa nggone bakal nguasani praja ing Pringgondani. Luwe-luwe Kakang Bratasena ya Kakang Werkudara ingkang jumenengake anake lanang ana ing negara ing Pringgondani supaya Pringgondani dadi kukupaning para Pandhawa. Kanthi cara mengkono kowe karo aku bakal kelaman praja sak kukupane. Aja coba pitungen tembung kowe iki bener apa salah, Brajamusti. Jajamun tabler ketap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir idepnya mangolon coko wadanani rombaranang ing ladal kose Kakang aja kesusu rasa petunganmu jroning ati kaya mengkono mau sisihna. Ngelingono yen to Kakang wis kebacut sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ora bakal milik kamukten negara ing Pringgondani. Yen Kakang duwe penemu ingkang kaya mengkono tegese Kakang nyelep apa ingkang wis mbok kecohake. Kakang dilat kelawan idumu dhewe. Kowe nerak pacak nerajang perbatang kelawan sumpahmu. Apa ora sarudina ning atase putra Prabu Tremboko ingkang wujud satriya. Ya kuwi satriyaning praja ing Pringgondani Kakang Brajadenta. Teka ora ngugemi marang sumpahe dhewe yen ngono bakal tetel kasatriyaning Kakang Brajadenta. Perkara tetel kasatriyanku lan ora kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah mulang karo wong gerang. Kowe ora usah nuturi karo wong tuwa. Dina iki pancen wis dadi anteping tekating Brajadenta nggonku ora bakal sowan ning praja ing Pringgondani. Malah sumurupa Brajamusti. Dina iki aku wis ngerakit tata-tata gelaring baris. Yen pancen Gatotkaca Kakang Mbok Ayu Arimbi ora balekake negara marang Brajadenta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora bakal wegah gawe geger Pringgondani yen perlu kudu ya murupi muncrating maruh saka dadaning sedulur yen pancen do kaya ngono pambeganing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Wah! Lah kok dadi kaya ngono Kakang mula suwe nggone ngrantu Kakang Mbok Ayu Arimbi marang sowaning Kakang Brajadenta tinemono dina iki wis ketok wis katon apa to kang dadi legetaning penggaling Kakang Brajadenta nggone milik marang negara ing Pringgondani. Ning tak suwun Kakang mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane kowe tak elingke aja nganti Kakang kebanjur duwe pambegan sing kaya mengkono. Mundhak ora prayoga kedadeane kaya ngapa susahing Kanjeng Rama Prabu Tremboko yen to nyumurupi atmajane minglar saka garising bebener kowe menggot dalan saka pakarti sing apik pakarti sing becik. Aja ya Kakang aja. Ayo tak kanthi supaya Pringgondani kabeh turasing Tremboko padha rukun
rukun karo wong Pandhawa ayo padha sowan ing negara ing Pringgondani. Kowe nekseni jumenengane si Gatotkaca, ora sudi aku nyekseni jumenengane si Gatotkaca. Malah bocah wingi sore kae kon mudhun saka Dampar. Ora gelem mudhun saka Dampar, aku ing bakal ngudhunake Gatotkaca. Lho kok ngono, rasa kakean gunung sing tanpa gunung. Dalan loro sing kudu ambah. Dalan loro piye kowe? Melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang tak jak mukti ngawibawa nglenggahi negara ing Pringgondani. Nadyan kudu nyabrang banjir perang kalawan Kakang Mbok Ayu Arimbi kudu ditekati. Yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi aja nganti ngregeti Jlambrah Kadipaten Glagah Tinulu. Ora sudi nyawang dedapuramu. Ayo kowe minggato saka papan kene. Kowe minggato kono kowe sungkem karo Mbak Yu Marimbi kono ora usah dadak ning Glagah. Kowe kok ora nangis. Udah habis air mataku. Nangis juga banyak kaya kaya kok ditakisi kaya ini iki wajibe ora ditakisi. Ning wajibe padha digoleki dioceki kepiye supaya kabeh entuk dalan sing padhang entuk banyu sing bening. Kakang Brajadeta aja duweni watak sing kaya ngono kuwi kaku tegese kleru. Kuwi tegese kleru tur aku yakin bola bokit. Kowe duwe penemu apa? Kakang duwe penemu kaya ngono ki mesti ora saka karepe dhewe. Ora saka karepe dhewe piye? Aku iki rasa, Kang. Glagah Tinulu kok ketekan Begawan Dosa karo Pati Sekuni kuwi. Terus Kakang balik panikane iki mesti sampean gugu lambene wong loro iki. Sampean mesti gugu cangkeme wong loro iki aja. Bapak Durna ora omong apa-apa. Lho, gejala bisu kok Ora. Ning ora ngendika apa-apa karo aku. Wah, aku ora percaya. Saiki Kakang iki supaya kabeh tipu apik, Kakang Brajapati dicucul. Disusul Dicucul dijak bali ning negara utawa Kadipaten Glagah Tinulu dijak bukan apik-apik. Ora terus main tunduk-tunduk kaya ngono ki aku ora cocok. Anggere ra matuk, anggere ra gathuk kok minggat, apa-apa kok minggat. Kaya ngono iki ora ngrampungke perkara ning mana bebutek banyu bening kanan Glagah Tinulu. Bener kendikane Kakang Brajapati, nek sampeyan iki kebacut sumpah, Kang. sumpah karo sapa? Karo Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora bakal mukup negara Pringgondani. Kuwi tak andani ya, Kang. Hukum nek donya ki ana werna papat. Apa wae? Siji, hukum alam, loro, hukum adat, telu, hukum negara, angka papat, hukum karmen. Karma. Hukum telu kuwi iso diwakilake, nek hukum karma ki ora iso diwakilake, kaya to sampeyan nglicati sumpah sampeyan iki bakal nemu hukum karma. Ayo, nek ora sampeyan sing nglakoni anak putu sampeyan, kuwi yakin. Mula sampeyan nek ganti nglicati sumpah sampeyan mengke sampeyan kena hukum karma. Sampeyan nek ora iso nyaur napa sing lakoni teng alam padang, teng alam donya duwe utang mergo nglicati sumpah sampeyan. Sesuk sampeyan nek ora ana ditutup lawanging swarga, dalan sampeyan petek. Ora diuripke listrike. Apa ora kerkaca? Kula trime gale, Kang. Ora kaya ngono ora duwe Brajadeta, duwe kekuatan. Gatotkaca diakah-akah lungguh tumpak sila. Apa ku jenenge? Lungguh tumpak sila tumpak kejangan jekul. Ora cok kaya ngono kuwi to, Kang. Ora becik kedadeane. Wong urip karo padang kuwi sing apik-apik wae. Gatotkaca wis dadi ratu ya wis. Lho, sampeyan ra didadekke pati-pangkat lho. Lho niki lho contone. Iki arep ping pati ning sugihe ngungkuri ratu. Mergo gaweane mangkat bondo negara iki menungsane. Kowe pengen dadi pati sing sugih kaya kene iki ya iso, Kang, ya iso. Waton ra wedi dosa. Ini lho. Kak, Ngopo? pada turu. Mendelik mripate diadani ngene gawe ora.
Aku ora turu ning aku gagas omonganmu. Ya nek iki iso gagas ki iso dieleke. Ah, Ger. Sampun ngantos kados pengaten lho, Ger. Wong niku ampun blendra-blendre kaya banyu tumumpan godhong sente. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Ora usah ngrungokke. Ocahing manuk ingkang mboten wonten ginanipun. Dipun anggep kemawon ingkang rayi menika wujudipun kongkang ingkang munya ing tekeleng. Sampun ngantos dipun gatosaken. Menawi panjenengan mencra-mencre kala wau sampun badhe tumindak rasam iki mejangan taturipun ing rayipun kala bencana tumuli badhe mengeng ingkang dados gegayan panjenengan. Oh, wis ora ana gunane kula sowan wonten Negara Kadipaten Gatinulu. Ya, wong wis baka dhewe to, Kang. Kakak itu bujukane begawan dina. Bawa turno ora mbujuki aku ning goleke dalan kamukten. Kamukten keco ning aja ngesuk-esuk karo kamektene wong liya. Ayo, golek bukti kena, golek duit kena, golek derajat kena. Golek duit kena ning ora gandul kancane kaya ngono kuwi. Golek subscribe kena. Gayane ra ngrungokke gayane. Ayo, nek ora kesuk-suk karo sedulure. Golek subscribe kena ning ora gandul kancane sampe nek dhewe. Bayar ya ora. Mula kaya sabar, sabar. Nampa lelakone jagat iki sabar ya. Ora sok bolak-balik. Hobi aja sok bolak-balik. Paune dadi dalang, bareng dadi dalang dadi tukang cor. Saiki dadi tukang YouTube. Saiki wis ora. Ora positif urip kok ora positif. Ya aja cerewet. Wose kowe manut aku apa ora? Aku tetep ora gelem nek kon manut karo kakek Brojodoto mergo arep aku ki buta elek. Nek aku ki nek iso-iso kelaku aku apik. Arep aku buta ragaku sarwa rusak apa kan kula cetha kaya ngene iki nek iso-iso pakatiku apik. Mergo sing dieto karo sing gawe urip iki ora perkara eleke raga, ora perkara cualane sing apik utawa cualane sing elek. Nek kelakuan. Arep bagus, arep glelek, arep cuge, arep jagat iki persasat tanpa timbang. Nek kelakuane elek, sesuk ning kono ya dadi bosok-bosok ing neraka. Nek arep aku ki tanganku buli ceko, aku nek omong celat lupaku elek, aku disingkili karo wong-wong. Nek pakatiku apik, aku cek nek kono dipaku widodali. Sing mangku ki ya sapa? Ah, wong kok gegeden remangsa. Kowe lha sak celewet tapuk kiwa tengen kowe. Ki dudu masalahmu ki. Ngono lho, Kang, aku pengen elek karo kowe. Ora usah dadak kowe mejang karo wong tuwa. Kowe saiki mingkari manut dalan loro. Kula delon. Ora. Dalan loro piye? Dalan loro piye, Kang? Ora kaya. Dalan loro kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Aku melu kakang Brajamusti. Wis tak tok. Aku njaluk capak dukuh. Tetep aku melu kakang Brajamusti. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti kok ya kudu lunga saka kene. Baik. Baiklah. Ora masalah. Aku nek mekon luwih aku ora kocrawung karo wong sing katahe kala budine canjol aku gak. Aku nek kocrawung karo wong iki sedulurku dhewe. Nek pakatine elek, pakatine caki colek dramaan gak wis gak nyapo gak. Gak pokoke gak. Yen pancen ora gelem kowe kudu lunga saka glagane ceke-cake ya Kang. Nek ana undu-unduane sampean tanggung. Ana tetembukan sapa sing tandurala wayune bakal cena. Sapa sing tandur kabecikan mesti ya bakal ketitik. Nek wohe kuwi woh sing ala, kuwi wohe bakale ora bakal migunani ning tukule bakale bosok. Nek wini iki wine sing apik sing becik bakale diuduh mulakapi ana iku uripe besok. Sekecake karek kakak ora dikandani mak sekecake lega aku tak bali. Wong niku nek kepengin mukti, ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendo ampun ngantos setengah-setengah. Ampun ngantos ketanggungan. Kudu ditekati. Nggih ta, Dik? Nggih, leres Kakang Dono. Lho ngaten. Wong niku nek ora nganggo tekad, wah wis ora bakal lakon. Mergo tekad niku wae ing ngarep.
Nggih. Sapa-sapa sing arep dadi pepalang singkirke. Sapa-sapa sing arep ngadang dalang singkirke. Niku bakal katekan penjangkane. Arep niku wujude ngadi kakang sedulur nasana IP pripean lek Pakde Siwa nek kira-kira mepalangi karo karepe Mas Brojojoto singkirke nek perlu ditegeli ngaten niku badhe kesempatan penjangkanipun nek panjenengan menika ragu-ragu dilekke wadine terus luluh dilekke kakange terus luluh sok kapan arep kesempatan penjangkane kudu nekat mangke kula mboten badhe kagungan kadang. Ora duwe kadang ra apa-apa. Sing penting dolop nglumpuk. Menika sampun membahagiakan. Inggih. Ning kok kula kok kuwatir ya Kakang. Kuwatir perkara napa? Sampeyan iku senengane kok gawe kuwatir. Niki mengke nek nganti Braja Musti kali Kala Bendana sowan teng Pringgondani. Nggih. Monggo teng mrika pun nonton Pandhawa. Nggih. Anak-anak komplit. Anak sapa? Anak Pandhawa. Anak Pandhawa. Oh nggih nggih. Nah, Braja Musti teka. Nggih. Lapor kalih para Pandhawa nek Brajadanta mirang Kampuh Jingga badhe ngraman teng Pringgondani. Terus teng mriku enten anak-anak Pandhawa, Kresnayana, Sentyakiyana, Antasena, Antarja, Irawan. Irawan mangkat. Terus Braja Musti wadul. Brajadanta arep mirang Kampuh Jingga, mongko teng mriku wonten Durna karo Sengkuni. Pandhawa ngarani nek sing aja-ajahi kula karo sampeyan. Sencaki tanpa didhawuhi nyaut glugu. Goleki sampeyan. Oh iya ya. Ah nggih. Aduh. Pripun Dewate? Ah mboten ngerti pripun. Monggo Sencaki njawe Antasena, Antasena nggawa goleki sampeyan. Ajeng do gawe mimbar napa mboten. Antasena nggawa sekop, Antasena nyaut njawe Antarja, Antarja nglakokke bigu. Remuk tenan kula Dewate. Nggih. Niki kudu ditenggalangi, kudu ditanggulangi Dewate. Nggih, kudu ditanggulangi carane. Nah Mas Brajadanta wonten dawuh. Ingkang rayi Braja Musti dipun tungka. Dipun ripe. Sampun ngantos mawi cara-cara ingkang kasar. Dipun alus. Mangke menawi Braja Musti saged bergabung kalian panjenengan menika mangke kula mboten badhe kenging menapa-menapa. Lah ngaten lho nggih. Inggih, ngaten nistakaken dawuh. Sampun ngantos dipun kasar. Mungkin nek dikasari kadang ngrasa ora gelem. Kudu dialus alon-alon. Nggih to Pak? Nggih. Kudu alon-alon ora kok njur kesusu-susu. Ora prayoga kedadane kesusu-susu. Leres. Braja Lamatan Braja Wikalpa wonten dawuh Kakang Adipati Braja Wikalpa. Dia engko urung mangan kok wis nglokor. Ana apa Kang? Timbali Kakang Adipati Braja Wikalpa. Wonten dawuh napa Kakang Adipati? Budana kang padha seba ingsun kundun kedaton. Lho nek ngestaken dawuh. Menawi saenipun lajeng kapetang kemawon tiyang setunggal pikantuk pinten? Lho. Braja Wikalpa wonten dawuh raup sik. Kowe iki kon budhalke para wadyabala kok wong siji entuk pira ki anggepe kaya dum-duman apa wae. Ah durung wancine. Durung arep riyaya. Durung wancine dum-duman THR. Inggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit matur pansilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya sepurna gati ning panangkilan. Kula non lan pisan meneh tandingen para wadyabala glagah tinulu sing sarujuk karo aku kena bantu lawan Brajadanta. Nah yen to ragu-ragu atine merga nggonku bakal njungking kawibawane Gatotkaca
ndak caos paringi kamardikan ndak keparengake bali marang papane dewi-dewi. Oh nggih ngestaken dawuh kala Bendana. Piye Kang? Wangune pancen wis minger kiblate Kakang Brajadenta. Kebukten panjenengane wis ora iso dikandhani wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Merga saka rawuh Begawan Durna kelawan Patih Sengguni mbok menawa ana sambung rapete. Kelawan Kakang Brajadenta niki mirang kampo jinggo kepengin mogak-ogak kelawan lenggahing anakku Gatotkaca. Wis ora usah jajal ditakokke meneh. Merga kowe karo aku ki apal watake Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta ki arep buta, ning dheweke iki ugemi jiwa kasatriyan. Iya. Nek kok kaya ora sagedhagan iki kok dadi walik-walikane Kakang Brajadenta. Mesti enek sambung rapete karo Begawan Durna karo Patih Sengguni ya tak jaluk aja suudon. Iya. Sing wigati ditelu ya Kang. Iya. Syukur bagi ana mulung penggalih Kakang Brajadenta tumuli eling Purwoduksina. Iwa dene ora eling kowe karo aku wajibe matur karo Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Nek nelakone Kakang Brajadenta kaya sing wis Kakang Brahmanja Musti weruh ya nek kedaton utawa ing kasatria utawa kadhimace Glagah Tinulu. Iya. Aja duwe rasa sengit ya Kang, tak jaluk aja duwe rasa pemungsuhan. Nek Kakang Brajadenta tekan kene mengko kowe dijum sarana apik-apik ya rembugan sing apik-apik sing becik-becik. Iya. Kowe kok nek nganti iki kok dadi cokrah antarane kowe karo Kakang Brajadenta. Wong sing ora seneng, wong sing ora demen karo rukuning para putra Pringgodani mesti aja keplok-keplok, mesti aja culak-culak. Iya. Ngono wae weliku ya Kang. Iya, kala Bendana. Najan kowe tinemu nom nanging kowe bisa mikir kaya wong tuwa. Ah iya wis. Brajamusti. Adikku dia adikku cah bagus. Mandheka dhisik pun Kakang njaluk ngapura. Ilakuku eneng wigati apa, Kang? Ingkang sepisan aku ngaturake sepira keluputaning pun Kakang aku njaluk ngapura ya Yayi. Dene pun Kakang wis tumindak kasar kelawan Si Adi, luwih-luwih pun Kakang wanundung Si Adi saka ing Glagah Tinulu. Ora dadi apa Kakang pancen mbok menawa nalika ana ing kadipaten Kakang kaprawoso marang mubal babaling hawa nepsu wekasan supe lawan Purwoduksina. Brajamusti Kakang Brajadenta piye? Kejaba saka kuwi Yayi. Nggonipun Kakang nunggu lawan Si Adi Sayekti mung bakal njumbuhake lawan lakone Brajadenta lan Brajamusti. Ngerti lamun wiwit lair saka guwa garbaning Kanjeng Ibu Si Adilan pun Kakang kuwi dilairake dampit utawa kembar. Ya mung pun Kakang ingkang tinemu tuwa. Iya Kakang. Aku ngerti. Wiwit bocah Si Adi Srawung karo pun Kakang ora genggang sarimo. Bebasan bungah susah bejo cilaka dirasake wong loro. Pancen bener ngendikaning Kakang. Mulya ento nganti dina iki pun Kakang karo Si Adi pisah. Mung perkara nggonipun Kakang gegeki kelawan pepinginan Si Adi yo duwe jati diri nggone nemtokake kelawan uripmu. Apa ora saru dinulu? Apa ora dadi poyokaning wong sak negara ing Pringgodani? Ing atase Brajadenta karo Brajamusti kuwi paribasan ora iso dipisahake. Nanging teka dina iki padha regejegan ora prayoga dipresani dening piyai akeh. Mesine pancen kaya ngono kok saka kuwi supaya aja nganti dadi regejegan antara ing Si Adilan pun Kakang wiwit dina iki ayo Yayi tak jak urip ana ing Glagah Tinulu Si Adi manunggal kawan pun Kakang. Yen perkara nggonipun si Kakang bakal nganti lawan Adi Mulanang iki supaya urip ana ing Glagah Tinulu. Aku mung nderek sarta ngestu padha kelawan dawuhing Kakang Brajadenta, nanging luwih dhisik Kakang tak suwun nurutana kekarepaning Brajamusti. Kekarepan sing piye? Kekarepan nggonku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya mboyong marang Brajadenta marang negara ing Pringgodani.
ya kuwi ndombani jumenengane anakmu si Gatotkaca. Hosik aja ngrembug perkara Gatotkaca, sisihna Gatotkaca saka rembugane awake dhewe iki. Isih kudu tak rembug apan aku diutus Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang magepokan kelawan anakku si Gatotkaca ngene bakal lenggah damparing Pringgondani. Ora dadak mikir Gatotkaca nanging mikir rukuning Brajadenta lan Brajamusti. Kakang, yen nganti aku sowan utawa aku mapan ning Glagah Tinulu sawetara wektu, aku bakal nampa dukaning Kakang Mbok Ayu Arimbi utusan nglawan aku supaya mboyong Kakang Brajadenta dina iki uga selak dadi pengantu-antuning para raja Nerpati kang padha kepengin nekseni jumenengane si Gatotkaca. Mula perkara Ndrawina suka-suka parisuka ning Glagah Tinulu mengko bisa diitung tembe mburi sarta dilakoni sakwise lelakon iki kasembadan. Mula yen Kakang kepengin nganti adimu lanang ning Glagah Tinulu luwih dhisik Kakang ayo tak kandhi ndak dherekake sowan ana ing Pringgondani ingkang wigatine nekseni jumenengane si Gatotkaca. Yen aku ora gelem, aku ya ora bakal gelem yen to didhawuhi supaya sowan ning Glagah Tinulu. Merga penemunipun si Kakang lawan aku wis beda. Penemuku aku mung kepengin banget wong Pringgondani kawula kuwi aja nganti kaya dene sapu ingkang ilang suwe. Kawula Pringgondani aja pating slebar ora karo-karoan merga ora duwe panutan, ora duwe nalindra. Mula wektu dina iki wis diantu-antu dening para kawula sak negoring Pringgondani. Yen to kawula Pringgondani bakal duwe sesembahan ya kuwi anakku lanang si Gatotkaca ingkang besok bakal gawe tentrem sarta mranata sagung kawula dasih negari Pringgondani. Kakang, dadi yen ngono kowe wegah ndak kanthi ning Glagah Tinulu, aku ora bakal wegah yen pakaryaning Brajamusti wis paripurna. Ora usah dadak kakean bebangal, ora usah dadak kakean pawadan. Nggonmu nyauri apa kang dadi pandanganing pun Kakang kuwi ming sagu apa ora? Sagu yen perkaraku wis rampung. Sagu sowan ning Glagah Tinulu yen Kakang wis sowan ning Pringgondani. Yen aku ora sowan ning Pringgondani, tegese aku ya ora bakal nyawiji lawan Kakang ana ing Glagah Tinulu. Kakang Brajadenta. Jaja muntaplir kitab duka yayasinipe netra kocak ngundarandir oh ladal panjen wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Kowe gegeg apa sing dadi kekarepanmu yen ngono pancen wis ora ana dalan kanggo nyawijekake antaraning Brajadenta lan Brajamusti. Kakang sing gedhe pangapuramu malah saka penemuku yen Kakang kersa rawuh ning Pringgondani lelakon niki ora bakal kelakon. Ora sudi aku ora sowan ning Pringgondani. Aku gelem sowan ning Pringgondani lamun Gatotkaca kudu mudhun saka dampar. Yen Gatotkaca ora mudhun saka dampar sarta Kakang Mbok Ayu Arimbi ora jugarake jumenengake anake lanang Gatotkaca, Taunana Windanana ora bakal caket ana negoring Pringgondani. Yen perlu selawase urip watone isih cetha pocapanku isih padhang paningalku, aku bakal dadi wong sing tansah ganggu gawe jenengane anakku si Gatotkaca. Ora tenan lho, aku wis bedhek tembunge alus penak ana ing ati nanging tundhone Kakang arep mblithuk kelawan aku supaya aku tetep nyawiji karo Kakang Brajadenta lan manunggal nggone bakalan judak lenggahe anakku Gatotkaca. Sing gedhe pangapuramu Kakang, yen to Kakang duwe sifat keng kaya mangkono paripaksa aku ora bisa melu-melu kuwi perkaramu. Ning aku mung bakal matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa ingkang mbok lakoni mau sak wutuhe bakal tak aturake marang Mbak Yuku. Perkara iki mung Mbak Yuku ingkang menang nemtokake. Munggo kepiye mengko Kakang Brajadenta ya ana lapara karo Mbak Yumu kono. Kala saiki kowe baliya kowe kandha karo Mbak Yumu kono. Kala Mbak Yumu sing wadon sing wani ngrekasake dulur-dulure enom. Dilatana Tungkai Arimbi. Taunana Windanana yen pancen Mbak Yuku isih tetep njenengake si Gatotkaca.
Brajadanta ora bakal caket kawan Mbakyuku dhewe kuwi Mbakyu Arimbi. Kakang aja ngendika ngono, ora sah elek-elek karo wong gerang. Iki Brajadanta kuwi Brajamusti, ya wis yen pancen kaya mengkono. Ndak aturi ngrasakake uripe Kakang dhewe aku tak bali eneng negaring Pringgondani. Kabeh bakal aturake marang Kakang Mbok Ayu. Kowe dipriksani karo para kawula nek Brajadanta karo Brajamusti iki wong digdaya, wong sekti, wong kapuk. Aku diwarai. Niatku arep bali marang Pringgondani dilarak. Dijambak nganti tiba klumah. Tuman nek ora tak waneni Kakang Brajadanta. Benjer, ki ora bakal wedi anu sapa wae kae kabeh wis padha weruh. Iya. Ning apa sampean ora mikir? Mikir apa? Wong sing ora seneng karo sampean karo Kakang Brajadanta luwe-luwe sing ora seneng rukune para putra Pringgondani. Nek ngerti lakon kaya ngene iki do surak-surak, do seneng-seneng, do keplok-keplok. Mergo wis kasembatan ngedutur asing Prabu Tremboko. Ning Kakang Brajadanta bebayan itu meraping Pringgondani. Dudu kewajibanmu. Dudu kewajibanmu, Kang. Sing duwe kewajiban mukum karo Kakang Brajadanta iki Kakang Mbok Ayu Ayimbi mergo Pringgondani wis dipasrahke Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Sapa? Ayimbi. Mula sampeyan ora dhewe tak putusi perkara iki. Iya. Terus aku kudu piye? Bayi. Kundur. Kundur. Matur karo Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Dadak kok jojok kandhake kuntur jojok kandhake dandel. Kuntur kok kandhake kuntur dadak kok kandhake dandel. Apa kasuyatane, Kang? Iya. Raja wedi kakelan. Mengko paukuman bakal tumiba Kakang Brajadanta saka Kakang Mbok Ayu Ayimbi kuwi luwih adil, Kang. Bali. Kok kayane senenge ora jamak-jamak Kakang Duna. Panjang seneng. Niki kelakon menjaga kula. Nggih. Napa sing dadi atur kula sampun Mas Brajadanta pun dilakoni. Nggih. Kadang kula Yai Brajamusti wangkal bapa Mremban. Oh, manyen Brajamusti ora kena dikandani tenan. Bocah ora kena dikandani mau dicak apik-apik supaya manunggal ning glakaten lho kok emo lho. Sing digoleki iki apa, Capi? Ha inggih. Inggih. Mangenyakanipun piyambakipun ndereng kantenan mukti menawi nderek ingkang Bayu nipun Bayu Arimbi. Inggih. Ngantos dados perang Pancabakah. Alok Bitutama Bendrawalapati. Inggih. Mbok Satama nika ken meneng sik. Njine guyu kok wis guyu. Satama nembe bunga Pati. Oh. Nggih. Lajeng keparengipun Dipun tututi. Dioyak. Paribasanipun nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya teles. Mula apike ndodok. panjang. Nggih hiburan Dik Pati. Nggih. Inggih Bapa Mremban ngestakaken dawuh. Lah ra nganten. Sapa-sapa sing arep melu-melu karo mbelani Brajamusti katutke dosane. Inggih. Nek perlu Pandhawa arep melu-melu karo Brajamusti katutke dosane. Panjenengan niku mboten bali kasar menawi para Pandhawa. Panjenengan mboten badhe kalah menawi karo para Pandhawa. Nek Mas Brajamusti menika anu Brajadanta menika kepareng ginakaken kegiatan aji jaya kaliyan guna kasantikan. Pandhawa mesti luluh. Luluh niku. Lagune Dewa 19. Luluh. Wong tuwa kok ya ngerti lagu barang. Mangga dipun tunggu menawi panjenengan boten prisa dalane kula duduhi. Liwat kene belok kiri lurus wae. Niku ya cakepan lagu bocah ngoten. Ya penemban drum niku ya pintere Raja. Pun aman-aman berarti. Nggih. Doyak. Nek mboten doyak mbebayani. Kok bebayani? Brajamusti tekan Ngamarta matur kali Pandhawa. Monggo teng mriku wonten sencaki. Sencaki nyekel glugu, nggih ta? Nggih. Antarjaga sekop. Nggih. Ning ana Mas Brajadanta menika menawi kepareng suwan wonten negari ing Pringgondani tumuli ngamuk. Tentu kemawon boten wonten ingkang mantun saking dalem Brajadanta menika. Nggih. Bidadari menika nggih. Nggih.
Para Pandhawa. Nah, para Pandhawa disumbari. Yen pancen ora gelem njugarake nggone jumenengake Gatotkaca sungsang bawana balik Pringgondani. Bawana balik. Balik kanan. Mpun to, ah. Monggo senengane kaya ngono. Bidal yen. Monggo menemban. Kula ngetutaken saking wingking. Oh inggih. Lampah dedemitan sampun ngantos kawis tera menawi kula menika ndombani dhateng saipun nak Mas Brododento. Oh inggih, nistakaken dawuh.